iki kepok ketelulur sing keloro karo bonggol urung dijumuk. Oke. Okay. Yap. Orang rusak lemah, aman lemahe, gak enek tatu. Gak merugikan. Kayak malah penak suyut karo anu kae. Malah numpak. Kelakuane, kelakuane wong loro ora genah. Kaya nubah sepur ya kelangkuan ejan ragena ejan dan malah ditumpahi lho kurang muatan nih geng.